Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Sona Edo Channel. Terima kasih yang sudah dukung channel aku. Selamat sore, teman-teman. Dan ini di kesempatan hari ini aku di rumahnya Mbak Sukarti. Dan itu ada Mbak Ana juga lagi ngecom teh. Mas Suri lagi menunggu tehnya. Dan ini mau genduran, teman-teman. Jadi gendurannya almarhum ibunya Mbak Ana. Jadi ini tapi wis di rumahnya Mbak Ana sendiri, bukan di rumahnya Mbok Sukarti. Oke, teman-teman, jangan lupa like, comment dan subscribe. Nanti aku mau videoin di sana pas ngajatin dan juga mau ngedung-ngedung ikan. Oke, bye-bye. Aku mau nunjukin apa saja yang nah, ini teman-teman tumbengnya. Wow. Ini nasi berkatnya. Terus ada kolak, teman-teman. Ini kolak pisang. Tuh. Pisang. Ya, tak buka ini dulu. Tuh, kolak pisang. Ini selalu ada serundeng. Iya. Terus ada kepolu jenenge. Jenang abang. Jenang abang. Jenang abang. Tuh. Perbedaannya satu, jenang abang yang satu enggak ada nasi putih. Dan ini ada sambal goreng. Tuh. Ada apem. Wow. Oke, teman-teman, nanti aku mau lanjutin videonya saat pas ini enggak tidur nih pisane. Enggak. Wow, ini yang spesial. Ayam lodo. Ayam lodonya. Tuh. Tuh, belah lurut, teman. Ternyata nah tuh ada kolaknya, karena kenapa teman-teman, jadi ini tamatannya jarang kolakan. Wah, mantap. Eh dulu langsung gitu kan, nuk kono mau keluar pas anu nih Mas Ciplok. Tuh Mas Ciplok selalu hadir. Wes. Lho. Sing gedhi no. Iya lah. Nah, butuh. Ya bawang lho kayak. Mengantri. Wow. Gendho iki mas serundeng iki kan. Gendho serundeng. Ya. Apa iki? Sing enak iki. Ya. Ipan apa ipan iki? Wah, sambal goreng, oke. Sambal garing. Saro tahu gendho. Wes, komplit. Udah, emang udah, ikrat. Udah, duh. Nah, kuwi. Awas lo kutah minggo. Miring lo, miring sitok lo. Iki. Ora bekae, ora ora. Bisa. Iki ya telenane kok kuwi anune. Caros kumat malih. Cikal bakal kang bakali tangga jalan cikal bakal. Kang bakali bisun pangrejo bakal ingkang kiyen blasane kang dipun pramila dipun caosi kurmat lan mugi tiyang sekalian nyuwun ijin nang ngenipun milu jengi sumasih dugi pendhaipun kaping kalih dipun milu jengi dinten Senin kliwon iki sumasih sageta padang dalane jembar kubure ditampi gustine sedo sesane asale mangkang gedhe ingkang mau puas mangsulana piyat ujung kalan lamun risak warga widina sritene dan ini saking ngandhap tak pinggiripun kula atur nyuwun direk kula sepuhanen sedayanipun caos hormat malih bagindo lias bagindo kilir tukut banyu melekat kasih bagindo hormat usoi bumi bumi kang dipun nambah lamuni sak kelaku anggenipun mumbut rongka jentoya pika jamel prakot nafsa kenang genipun milu jengi sumasih dugi pendaipun kaping kalih dipun milu jengi wit dihitung semen kliwon iki lamuni sak kelaku enten puno luputipun pun ngapuro bakdo ngapuro tok nol jeng cerintene dan ini saking ngandap sak pinggiripun kula atur nyeseni derek kula sepuhanen sedayanipun caos kurmat malih sanak danyang ingkang mengkoni dusun pangrejo lan sanak danyang ingkang mengkoni banjar perkawisanipun lamuri mriki ingkang manggen kita sekawan gangsal panjar pramila dipun caosi kurmat lamuri tiyang sekalian yang muni denanggenipun
milujengi sumasih budi pendahipun kaping kalih dipun milujengi wit dinten Senin kliwon iki. Sumasih sageta padang dalane jembar kubure ditangga budine budha desane asale mangkang suci. Engkang mau kuat mangsulono kiat kujeng kalan lamuri sak kuat kau widungo serintene daline saking ngandap tak mungkin pun kula atine seni derek kula sepuhanen sedangan pun caos pun mak male jenang sengkolo menika kadamel nyengkalane lamuri anggenipun nyambut damel nggih kadamel nyengkalane anggenipun miujengi sumasih dugi pendhakipun kaping kalih. Pramila sedaya dipun cegah jenang sekolah icalo godo rencanane kanduna tegura ing lujeng wilujeng sarintene dalune saking ngandhap cak kengkilipun kula atur nyeseni dherek kula sepuhanen sedaya pun caos kumat malih jenang abrit mingko kadamel lujeng ilang anggenipun salbegrian salebeting griya sak jamining griya sak raja gadhane sak panjetane pun saketo teguh rahayu jeng sarintene dalune pun kula atur nyeseni dherek kula sepuhanen sedaya pun sampun cekap panggen kula ngabulaken Gusti Allah paring kinabulan niatipun lamun tiyang sekala nanggenipun mirujengi sumasih dugi pendhakipun kaping kalih dipun mirujengi wit dinten Selasa kliwon iki Senin kliwon iki cekape atur monggo sing saged kula aturi dalam kidung. Alhamdulillah minasaitun rahim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma inni nas'aluka fadlan. Maju do. Lah mak yo berenyang to mak yo. Hah? Ngedum, ngedum. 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 Duren. Sekul suci olah sari. Piro? 24. Mak yo gane acara amin. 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 24. Mak yo. Eh, ya wis. Pati kok rat. Ya iya. Wih, ngedum iwake ra ketok ngono. Iwake lho, iwak, iwak. Lah. Kuwi iwake didum iki. Pokoke sing mrenges, padaman, padaman. Lah, kudune. Ngono cakar lho, Man. Tungono. Kuwi iki cakare. Lah. Ya nah, sing iki malah enak iki. Aku kae lho jan iki. Nyam nyam. Ya nyam. Wah, mesti aku ora. Apa iki sing sok libur iki, Dok? Dewi piye? Libur iki. Kok berlakune? Ya sik iki. Hah? Ya. Untuk masih vlog, guys. Bagian jalan iki. Ya. Sing dundum srondengi slamet ciplok kuwi. Ciplok channel. Ciplok channel kuwi. Dundum srondeng, guys. Arep srondeng wis merapat. Oke. Sudah pada pulang. Eh, makane ri. Ini rat, nama rat. Jalan lo. Oh ya, ini kendo. Kendo mau main cetiknya mulai diesel. Mau main harap-harapan kau nih oke. Aduh. Ya, siap. Ya, iki. Balik yo. Wis oleh rezeki alhamdulillah. Mama terima. Yam.
Oke, teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini sudah selesai gendurannya. Jangan lupa ya, di like juga komen videonya Danang Vlog Militer. Danang belum mandi. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.